Obra-abrik Astana Gatamadana. Ayo obra-abrik, yo. Iblis lanat setan alas ndarak perkara Ratu Madura aning ora arek kuburan Gatamadana nyaretok umure. Anurunga kowe metu saka pandlian lekno mripatmu jerengen gobokmu Ratu Tirta Kadasar kadangku sepuh Kartapyoga yen kok pateni Kakrasana wong tuaku ndok sirnake iki sing ora trima Prabu Anggila marem aku iso ngorarek kuburane mbah-mbahmu biyen cangkemmu. Patih Kala Kridaksa kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Anggila Amiji dumateng ingkang abdi. Apa to darunane pasewakan negara Tirta Kadasar? Kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar. Nggih keparengipun kados pundi? Nadyanto panjenengan ingsun Prabu Anggila dadi ratu Blegedhu Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan kemul kamukten. Nanging rasaku durung tentrem, batinku durung marem. Lamun to aku durung bisa mulyake piyayi kang wis ngukir jiwa ragaku. Ya kuwi Kanjeng Rama Penemban Kuranda Geni kelawan kadangku sepuh ya kuwi Prabu Kartapyoga. Laris cetha pratira lamun to sedani Kakang Kartapyoga lan Kanjeng Rama disedani karo mbiyen bocah Widara Kandhang sing jenenge Kakrasana kabare Ripalungguhan iki wis jumeneng dadi Ratu Madeg mongko dadi Narpati ana ing negara Mandura kanthi jejuluk Prabu Baladewa. Lajeng keparengipun kados pundi? Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku bakal mikul dhuwur mendem jero mulyakake marang Kanjeng Rama lan kadangku sepuh kanthi srana mocok janggane Baladewa. Aduh sinuwun nyuwun pangapunten kalilan matur sisik nyuwun Gusti Samudra pangaksami. Menawi paduka kepareng andhahar atur kula damar mancung monggo dipun cupet kemawon. Menggaing petang kula cara kangge mulyakaken ingkang Rama ingkang sampun seda menika mboten les winales kadi mekaten. Nanging monggo ngempalaken Prawadyabala Sentana Praja ing Tirta Kadasar nyuwun dumateng purbane Hyang Agung meminta marang Sih nugrahaning Bathara supados dosa lan kalepatanipun ingkang Rama lan kadang sepuh dika dipun apunten dening Gusti ingkang gelar jagat satemah mulya wibawa mapan wonten kasuwargan langgeng. Mila saking menika wonten paribasan, ora perlu paribasan ora bakal nggugu sing dadi gunem. Oh, yen mekaten mboten langkung kula namung badhe tutwuri. Lah ra ngono. Siagakna Prawadyabala saking Tirta Kadasar, siaga ing diri sawega ing gati. Gebak perang nempuh yuda marang negara Mandura. Mboten langkung sendika ngestaken dawuh kalilan kula amit madhal pasilan Kanjeng. Lagi wae wadyabalaku saka ing Tirta Kadasar ngambah wewengkon negara Mandura. Iki ana nom-noman malang kadak mripate menteleng kaya bandeng sapa. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu. Ala tanpa rupa iki putra Narendra ing Mandura jenengku Raden Wisata. Kowe sapa? Warangka nata ing Tirta Kadasar. Kala Kridaksa kang dadi aranku. Kowe aja melu celeng boloten kebo latengen tumrap lelakon iki wae nyingkira. Endi wong tuamu sing jeneng Prabu Baladewa?
kon maju mrenak srimpung sikilak bondo tangane pocok janggane delangap paton ngucap ora perlu kowe nyumbari sembanku ingkang wis ngukir marang jiwa ragane Wisata yen pancen wis kenceng lan gembleng tekad marang ora arik tatanan ana ing negara Mandura pripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karepmu piye bisa kowe ketemu kelawan sesembanku Prabu Baladewa waton pinter nglangkai bangkene Wisata glundungi memet Jagat Dewa Bathara jagat mangestungka kaya mengkene iki lelakone negara Mandura ngibarate kaya kelangan saka guru ingkang santosa Kanjeng Rama Dewaji kula suwun jengandika sampun ngantos negakaken dhumateng bumi Mandura ingkang dipun serang dening mengsah kados mekaten Paman Prabu Ndarawati Paman Sri Bathara Kresna kula nyuwun pengayoman Paman Patih Arya Sengkuni Paman Kadhi lumampah wanci pangklong kepapat obor sewu jumbuh kalian reka yasa reka daya sanggit rungsit ingkang sampun dipun tindakaken para Pandhawa anggadhahi kaprawiran anggadhahi kasantosan karana rinten dalu tansah dipun tenggani kalian danyange tanah Jawa nenggih Semar Badranaya saestu bilih Semar samangke sampun pecah Paman nalika semanten Semar menika kula kanthi jagongan wonten ing wandi alit lajeng
kula caosi wujudipun unjukan wedang kopi kentel ingkang sampun kula campur kalian daru beksi utawi sampun kula campur kalian racun. Mboten ngertos sangkan paraning bilai lajeng Semar menika nggletak wonten sak nginggile lincah. Dadanipun boten ebah mertandani menawi jantungipun sampun boten nglampah. Yektosipun batos kula menika njerit, ras kula menika boten trima mulat dumateng tingkahipun para Kurawa mliginipun Patih Harya Sengkuni. Monggo samangke kula aturi menggalih, Semar niku dosanipun menapa, lepatipun menapa kalian para sata Kurawa. Perkawis para Kurawa anggenipun edan kalian jabatan mendem kalih kelungguhan serakah dakah-dakah tega mentala budidaya pejahipun para Pandhawa monggo. Ning Semar menika mboten ngertos dhumateng kentang kimpuling kahanan pojok plereting lelampahan. Mongko medhinipun paduka langgih prisa bilih Semar menika tata gelar namung wujudipun Panakawan ing sejatosipun menika Dewa Ngejawantah. Ingkang andadosaken kuwatosing manah kula menawi para Kurawa mejahi dhumateng Semar Badrana lan dipun pendhem wonten ing kutha Pramanakati. Semare trima ning menawi sing momong ora trima mangke kados pundi? Nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana. Sampun was sumelang ing penggalih. Nadyan kados pundi kemawon panjangka gegayuhan wiwit kuncung ngantos gelung sampun ngantos owah lan gingsit. Anggen paduka badhe merjaya dumateng para Pandhawa nyingkiraken dumateng anake Kunti. Mongko sampun cetha ngigla tanpa warana bilih ingkang ngayomi dumateng Pandhawa menika mboten wonten sanes kejawi namung Semar Badranaya. Mila sampun ngantos nglokro, sampun ngantos bingung, sampun ngantos mangro tinggal. Pejahipun Semar wonten negari Ngastina menika kabar ingkang kremenaken menawi Semar menika sampun pejah, Pandhawa liyane mung kari ngrentengi sirahe. Mengko dhisik iki ana piyayi putri sing wis lalu ing yuswa munggah ning setinggil Binatarata negara Ngastina. Mara Gagi prasaja Nyai sapa kang dadi aranmu? Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Duryudana. Lamun to aku ora bisa jangkep ing rah tata kramaku. Sowan oning pendhapa Ngastina tanpa piniji ditepungake wae aku garwane Kyai Semar Badranaya dene Nyai Kanastren kang dadi aranku lan apa ta wigatine kraya-raya adoh saka Karang Kadempel aku sowan ana ing prajamu mung bakal nyocokake pawarta ingkang binandung ing karna ujare wong akeh. Apa bener kepara nyata lamun ta sesembanku Kyai Semar Badranaya seda dikubur ana negara Ngastina. Mara Gage paringa dawuh. Kok Kyai Semar bisa seda kuwi? Larah-larahe kepiye yen pancen panjenengane wis seda ripalungguhan niki pakuburane mapan ana ngendi aku tak ndepro ana ing kono aku tak sujud ana ngarsane pangeran supaya paring pangapura marang dosane Kyai Semar. Kanastren, Nyai Kanastren. Bab iki kaya kurang prayoga lamun to dirembug ana ing sana sewaka. Men wijang gamblang. Sejarah Kyai Semar kok bisa seda. Ripalungguhan iki Patih Sengkuni sing bakal critani. Mula kang mangkono ayo tak kanthi ndak kanthi ana papan sing sepi aja nganti sakjroning kowe engko nangis dingerteni karo sapa-sapa
Ayo melu aku Nyai Kanastren. Iki ruang kerjane Sengkuni. Nyai Kanastren lenggah sing prayoga arep ngunjuk apa? Ora Raden Patih ngersake ngunjuk teh. Ora wedang jahe. Ora kopi. Ora mungkin tak tawani susu, nyatane wis nggawa dhewe. Gending ripalungguhan iki aku wis mapan ana ing kene. Mara gage jlentrehna lakone garwaku kepiye? Nyai. Lelakon kuwi adile mung disandang. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat. Kabeh kuwi wis pinurba dening Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Mula bapatine garwamu Kyai Semar Badranaya ora perlu nduk gagas merga sak patine Semar calone ana priya sing saguh ngayomi kowe ya kuwi Patih Harya Sengkuni. Bareng ndak sawang Nyadyanto kowe iki wis rada laluing yuswa ning wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora ana gethek cirine. Irungmu kok suntik to kuwi. Ora apa anane pancen kaya ngene iki. Wong tuwak iki apike ngono kuwi. Apa anane? Aku tresna karo kowe Nyai Kanastren. Apa entuk anggep aku wong wadon lelemeran? Nadyan to kowe kandha lamun to Kyai Semar wis sedo. Aku ora bakal ladi lawan priya sapa wae. Luwih becik aku dadi warondo nganti tekan kukuting uripku tinimbang leladi menungso sing babar pisan ora ndak tresnane ya kuwi kowe Patih Sengkuni. Kowe iki pejabate negara wakile ratu sing kudune patut minangka tepa tuladha ning ya kene kaya ngono patrapmu. Nadyan iki mapan ana ing papan ingkang sepa sepi samun anane mung aku karo kowe. Nanging wis dadi sumpahku yen nganti kowe morang tata wani nyinggol busanaku bakal ndak obong. Kowe nyinggol kelawan kulitku bakal ndak beset. Ndak entengake patiku tinimbang leladi kelawan dedapuramu Patih Sengkuni. Kowe iki sipate wadon Krubyuk Kabotan Pinju. Nang kene iki sing ana mung Patih Sengkuni karo Nyai Kanastren. Sepira banggamu tak rudha paripeksa ripalungguhan iki Nyai Kanastren. Apa Patih Sengkuni? Kowe iki Patih ora pangling Anoman kowe nek teka ning kene. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku sing ngawat-ngawati lakune Nyai Kanastren. Aku liwat dayane sorot lampu satemah ngerti patrakku sing kaya kewan. Gawe geger, gawe gendro, jebul munyuk putih bedes elek Anoman biyen. Iya dasar Purnyata kowe Bambang Aswatama. Ya. Ana wigati apa kowe nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Gawe unar ana negara Ngastina. Pancen para Kurawa ki ra ngerti karo tatanan, ra ngerti karo aturan.
ing atase Nyai Kanastren mung bakal ngabarake bab sedane Kyai Semar parandene kaya kewan patrape Pati Sengguni. Bejo dheweke urung tak pocok janggane. Aja kakan bebangan. Kowe nyemplung ana negara Ngastina padha karo iwak kecemplung wuwu. Tan wurunga bakal dadi ndok pengamun-amun. Sapa sing glundung sirahe? Wah, njaluk radawa umurmu. Wah. Hei. Wah. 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 Kowe. Ndek. Oh, ah. Hei. Ah. Mundur, ora payu tandingmu. Cekel, ingon-ingon. Ayo cekelen. Iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin. Wah, parah sumbarmu. Oh. Wah. Wah, edian. Bet. Oh. Wah. Hei. Oh. Wah. Lo. Hei. Oh. Ah. Cepet tiadamu. Lo. Ah. Ah.
Astaga. Ah. Oh. Ah. Ah. Hey. Anda. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Hey. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Yay. Ah. Oh. Ah. Arang keranjang datumu. Oh. Oh. Oi. Roto Jawa. Wah. Iya. Wah. Wah. Wow. Ketek tuwek keklek ora mudar-mudar Anoman biyen. Dasar para nyata wedur sasana. Wong Banjar Junut ya pancen kaya mengkono. Kowe gleleng kowe gemendung kumalungkung ngendel-ngendelke ning ngarepe Kurawa monggo. Ning yen adu arep karo wong Banjar Junut padha karo sulung mlebu geni kowe, Mas. Nadyan kowe mbiyen kondang gembong Swela Giri Senopatine Rama Wijaya kuwi lak mbiyen. Saiki kowe wis dadi kethek tuwa ampas brabas tanpa daya. Sing dadi bukti nyatane kira-kira antarane Anoman kelawan Dursasana sapa sing glundung sirahe bosok klok-klok dirubung laler. Ora kena ginawe becik apa abam. Cancang jenggot gembrek-gembrek kowe. Wong koe. Wo. Hai. Weh.
Oh. Ah. Ah. Oh. Hey. Hey. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh. Wah. Nun sewu anak Prabu Ngawangga Angger Basukarna. Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi, Paman? Mestinipun jengandika lak nggih prisa. Bilih para Kurawa mboten wonten ingkang mangga pulya tanding kaliyan Wanara saking Kendari Sada nenggih pun Anoman. Gandeng samangke Anoman sampun ninggal tata krama ngrusak dumateng katentreman ingkang mapan wonten negari Ngastina. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka sinuwun Prabu Ngawangga. Jernyatanipun paduka minangka bebeteng negari Senopatining praja bantengi negari Ngastina. Pramila kula nyuwun kanthi sanget nggih monggo kula aturi ngrabasa pupuh mejahi dumateng pun kapiwara. Nuwun sewu, Paman. Nadyan ta wonten ing negari Ngastina menika kula kadhapuk mangka dados senopati nanging kula ngerti kalih bebener, ngerti kalian kautaman. Ratu Ngawangga menika sampun maca dumateng lelampahan ingkang kababar menapa ta sebabipun kok Anoman ngamuk punggung wonten ing negari Ngastina. Karana pokal gawe utawi patrapipun Paman Patih Harya Sengkuni ingkang ngumbar dumateng kamurkan ngumbar dumateng kanson. Jengandika badhe murang tata nggonjak dumateng randhanipun Kiai Semar Badranaya nenggih pun Nyai Kanastren menika menapa patrape menungsa. Mila menawi kula nglabuhi dumateng lelampahan menika kula malah pekewuh kalian jagat kula isin kalian wong sak donya. Yen perkara wonten tiyang ingkang badhe ngrabasa pupuh nyidak dumateng kamardikaning negari Ngastina tanpa dipun perintah mesti kemawon kula jumangkah. Nang gandeng menika wujud kanistanipun Paman Patih Harya Sengkuni. Yen kula melu cawe-cawe tegese kula nggih ora ngerti karo kautaman. Dadal. Sampeyan niku kebangetan Kakang Ngawangga. Mangnoleh kalih gitok sampeyan. Mangeling-eling sejarahe bocah petha pralaya ing naminipun Suryaputra. Riyen dika niku mung dadi kere. Nyangga bathok turut pasar njaluk welas. Nanging merga sih katresnanipun Duryudana jengandika kula angkat dadi Narpati wonten Ngawangga dadi Ratu Ngawangga keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara. Ning paranggene sampeyan ra ngerti lelabuhane Duryudana. Mongko kewan sing jenenge Sona kirik nika lamun ta diopeni diingoni diwenehi pangan gelem tunggu omah. Ning sampeyan ngatasi derajat menungso parandene patrape sak ngisore kewan. Lalah. Yen kepengkok tembung saka Yayi Prabu Duryudana aku ora bisa piye-piye. Nyatane sing bisa ngangkat derajat kamulyane Basukarna ora ana liya kejaba mung Ratu Ngastina. Ya. Gandeng ripalungguhan iki Yayi Prabu Kurupati wis paring dawuh sing gedhe pangapura Manuman. Yektine eman-eman tanganku yen nganti njawil gedhene nyenggol kelawan kuwandamu. Mula ya mung nganggo srana Kunta Wijayandanu. Tibane Kunta kontal nyawamu.
kepiye kabul kawusanane Senggono. Aku banget ngaturake panuwun merga jeneng sira sing wis nyelametake kanastren saka bebaya kamurkane Patih Harya Sengkuni. Yektosipun kula sampun kuwagang ngunduraken wadyabala saking Ngastina ning wonten bab ingkang ndadosaken kejoting manah kula Nyai. Nyai kanastren samangke kula aturi lenggah mapan wonten ing kancing gelung kula menika. Monggo nyingkir monggo medal saking negari Ngastina. Karana menawi kula piyambak mboten badhe nyamaraken dumateng gesang kula, ning menawi ngantos brabat dumateng jengandika tartamtu kula mangke ingkang badhe getun kedu. Sebabe apa nek kaya mangkono? Narpati ngawangga ngasta pusaka pepethingan Kyai Kuntadrawasa menawi mboten lunga cilaka niki Patih. Patih Kala Kridaksa. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Anggila. Kepiye kabul kawusanane anggenmu? Gebak srana peperangan tumraping negara Mandura. Inggih Kanjeng sinuwun kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Awit saking berkah pangestu paduka kula sakwadyabala kelampahan ningkes dumateng wadyabala lan prajurit saking negari Mandura. Namung emanipun Kanjeng ingkang jengandika padosi nenggih pun Prabu Baladewa tek mboten wonten. Pramila rumaos bingung raos ing manah kula ing atasipun kula nyerang wonten Mandura menika ingkang dipun tuju menika pejahipun Baladewa ning kok Baladewa mboten ketingal irungipun. Wah ladala. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ora bakal aku kurang akal. Manut kabar sing ndak tampa ana ing negara Mandura kene ana wujude pasarian. Leluhur Mandura kabeh disarekake mapan ana ing Astana Gadamadana. Lan Prabu Baladewa ki banget anggene bekti setya marang para leluhur ing mapan ana ing Gadamadana. Mula kanggo mancing swasana supaya si Baladewa gelem metu saka pandhelikan. Ora ana dalan sing kudu diambah. Astana Gadamadana kudu diobrak-abrik. Nuwun sewu. Menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula ingkang kepareng rawuh wonten ing Ndarawati menika Nyai Kanastren garwanipun Kyai Semar. Nyuwun pangapunten kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan-tuwa kunjuk Nyai. Inggih. Kanjeng Sinuwun Ndarawati sanget anggen kula nampi semanten sih katresnan jengandika dumateng kula salam taklim kula katur. Nun inggih kula tampi dawah sami-sami. Bekti kula kunjuk Sinuwun. Ya Anoman ndak tampa. Sungkem kula kunjuk Sinuwun. Petruk ndak tampa. Bekti kula Sinuwun. Ya Bagong ndak tampa. Nun sewu kok katon peteng ingkang buaya. Wonten wigatos menapa? Nun sewu Sinuwun Prabu Ndarawati. Kabar kula tampi bilih Kyai Semar Badranaya menika seda mapan wonten ing negari Ngastina. Gandeng kula mboten pitados lajeng kula nakyenaken kula sowan wonten ing negari Ngastina minggah wonten ing Stinggil Binatarata. Nanging wonten bab ingkang ndadosaken kagiyating manah kula manut cariyos saking Raden Patih Harya Sengkuni leres lan kepara nyata bilih Kyai Semar seda nalika unjukan mapan wonten ing wandi negari Ngastina lajeng dipun rukti kalian para sata Kurawa dipun sarekaken mapan wonten ing kutha Pramanakati ing wewengkon negari Ngastina. Salebetipun kula badhe lumarap wonten ing pakuburanipun Kyai Semar
kedadak patrapipun Patih Arya Sengkuni murang tata badhe ngunjak kaliyan kula. Blaka Suta kemawon ripalungguhan samangke kula sampun kecalan kiblat. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka Sang Marteng jagat socaningrat apa ring bawana. Nuwun pangapunten Sinun Prabu Ndarawati. Gandeng gothek ngakathah wonten talining jagat kalian reksakaning jagat. Talining jagat niku Bapak Semar, reksakaning jagat niku paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti magepokan kalian sedanipun Bapak Semar kejawi namung paduka. Paduka niku sampun kawentar titising Bathara Wisnu. Menawi mboten saged ngrampungi lelampahan menika lajeng Panakawane sambat dhateng sinten? Bagong kowe meneng luwih dhisik. Nyai Kanastra, ndak aturi pinarak Kang Prayoga. Aku bisane mung budidaya dene iki kasilan orane. Bakal ndak pasrahke marang kurbane Hyang Agung. Pantaramiji ingkang putring jangkar bumi kula Punantarja. Mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjo sandhap padha paduka Prabu Ndarawati. Ya Antarja ndak tampa. Ripalungguhan iki ana pakaryan sing kudu ndok sangkul. Ingkang dipun kersakaken. Kowe perangane satriya ingkang bisa ngambah ana sajroning bumi. Ndak pundhut kanthi banget ripalungguhan iki kowe ndadasa Bantala. Manjinga sajroning bumi tumuju marang kutha Pramanakati wewengkon negara Ngastina. Golek ana pakuburane Kyai Semar, yen wis ketemu kuandane aturna mrene. Wis paken ewu. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun senjata pitulungan. Iki lak ponakku Mandura Wisata. Inggih kasinggihan Paman Prabu. Apa ingkang dumadi ana negaramu Mandura? Atur wuninga bilih Kanjeng Rama Prabu Baladewa lan saperangan ageng Sentana Praja Mandura jengkar saking sasana. Bab menika dipun ginakaken dening trubusaning satru. Nenggih Narendra saking Tirta Kadasar ingkang jejuluk Prabu Anggila ngamuk punggung Suratamtaha ngrangsang perang mapan wonten negari Mandura. Nadyanto kula sakwadya bala sampun budidaya anggenipun ngunduraken parandene kalang kabut tanpa daya. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka Paman Prabu Ndarawati. Aku durung bisa mbantu lenggah ning mburi kene. Kakang Semar, Bapak, panjenenganmu ki jare dewa, mongko sing jenenge dewa kuwi kena ing lara nanging luput ing pati. Jangka jagat sing nekani merga aku percaya kawengisane para sata Kurawa sing anjalari sedamu. Bapak, kula mboten ngira babar pisan jenengan sampun nilar dhumateng Pedro, Bapak. Sampun pinten dinten jenengan niku dikubur lah kok bareng kaboyong wonten Ndarawati wujudipun sampun kados mekaten. Sinuwun Prabu Ndarawati, kula nyuwun pepandhen sinuwun. Nuwun sewu Kyai Kanastra. Pedro,
mundura sawetara muga-muga patine Kyai Semar sak jabaning garis pasti coba tak usadanane nganggo kembang Jaya Kusuma. Jaya Kusuma mung dadi lantaran kabeh wis pinurba dening Gusti ingkang Maha Nasa. Apa bener pancen panjenengamu kuwi asmane Kyai Semar? Nuwun sewu sinuwun. Kula ngaturaken panuwun dene ngandika sampun dados lantaran kula waluya jati temah mulya. Kula saged mati kados mekaten merga saka nistane patrap ingkang dipun tindakaken Sata Kurawa. Kula menika dipun giring wonten ing pande utawi warung. Kula ken ngombe wedang. Semunipun wedang kala wau sampun dipun campur mawi racun. Semrepet panon kula mboten eling Purwaduk Sina. Parandene awit saking sih wilasanipun Gusti lantaran sinuwun Ndarawati kula sampun waluya jati saged gesang malih. Kowe lak Kyai Semar? Nonton sandangan sarta wujude cetha lamun ta iki Kyai Semar. Nggih wong desa nika lek ngundang kula nggih mar ngoten. Kula angger diceluk mar niku noleh. Ning kula niki wong sing tresna kalian Kyai Semar. Mula sandangan kula memperke Kyai Semar, kula lemangan kula akeh-akehke menawak kula kaya Kyai Semar. Ning nami kula Senes Semar, ning nami kula Jumar. Siapa? Jumar. Jumari. Jumar. Akrokane wong sak mene mbiyane kabeh do jantungan bake dapure Jumar. Ibu. Napa Bagong? Jenengan mau ngrangkel Jumar? Iya. Pripun? Ambune solar. Akrokane sik to Gong kuwi ora kleru lho Gong. Jenenge Jumar diundang Mar dheke ya noleh lho. Lah niki to pripun? Kose. Iki lak wong sing cara tembunge mentereng tresna karo Kyai Semar. Ngefan lah niku. Semar fan club niku, Semar lover ngono-ngono. Iya. Iki ra kena dipaidu, mula apa-apa dimemper-memperke kaya Kyai Semar. Nggonku ki ana seneng karo piyayi, ora mung solahe, ora mung lengasta krida budaya, nanging klebu sak kukune ya melu didawakake. Kula nyuwun pangapunten, kowe kundura ya. Tak gawani wujude redana sing ora akeh, mbok menawa kena kanggo nyambung umurmu Kyai Jumar. Lajeng wonten pundi kesahipun Kanjeng Rama Prabu Baladewa? Sinuwun nadyanto ingkang pejah kala wau Jumar nanging ngantos ripalungguhan samangke taksih liwung bingung raos kula. Tegesipun Kyai Semar sakmangke mapan wonten ing pundi?
kabeh wae ndak aturi melu ndedonga nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Tresna. Ratu Ndrawati sing bakal ngubengi jagat daya ana ngendi mendrane Koko Prabu Baladewa kelawan Kyai Badranaya. Yektine ambrengeng puji dikir kidung suci mantra rahayu. Mapan wonten pucuking Gunung Tidar pakuning tanah Jawa. Ayem tentrem jenjem permanem anane mung rahayu. Kejaba papan ingkang kebak sejarah gedhe. Winimbuhan ing kono dadya lenggahe Sang Pamong Agung nenggih Kyai Semar Badranaya ingkang dinadhep kaliyan Nata Agung Mandura Sri Baladewa Patih Praguta miwah Prabawa. Mangkono kawijil kang pangandika ruruh ririh hangarih arih. Kyai Semar ndak bacotake anggenku matur merga saka petenging rasaku kodenging batinku. Merga para kawuling negara Mandura sing ripalungguhan iki padha nandhang cintraka. Satemah tetel kapercayane marang para sentana praja. Kuwi ngandadekake Baladewa ingkang dadi juru kemudi tumraping negara Mandura rumangsa nyangga dosa sing gedhe. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye babakan mulya rekasa tentrem lan tintrime wong sak negara Mandura ki dadi tanggung jawabe ratu lan sentana. Mula aku nganti kelawan Praguta Prabawa lan uga sak perangan pejabate negara Mandura nyuwun dawuh kelawan Kyai Semar ning parandene malah ndok kanthi munggah ana ning Gunung Tidar. Sing ndok kersakake kepiye Kyai Semar? Ha inggih. Sinuwun Prabu Mandura kalilan matur sisip nyuwun gungi samudra pangaksami. Ingkang sepisan menapa to sebabipun sampeyan kula dherekaken munggah wonten ing Gunung Tidar merga gunung menika minangka pakuning tanah Jawa. Lan ugi sejarah wiwitan tumangkare agama pungkasan lumantar perjanjen nenggih kula pun ismaya jati kalian Syekh Subakir utawi Sayyid Samsudin Al-Bakir saking laladan ngerum ing tanah Busroh. Nah, nuwun sewu menawi magepokan kalian dika anggenipun ngasta bawat adil wonten negari Mandura kalilan kula tak klungsu-klungsu nderek udu. Dadi pejabat negara niku yektine mikul tanggung jawab sing abot. Mboten namung wonten ing donya ning nganti tekan jaman kelanggengan utawi akhirat. Ing atase dadi sentana praja niku medeni. Dadi sentana praja niku abot sanggane parandene kok akeh wong sing mendem jabatan edan karo kelungguhan. Lan sing marai negara niki kesruh merga wong-wonge ora ngrampungke perkarane dhewe ning senengane nyampuri urusane wong liya. Mula dadine warsuh lan ugi kesruh sinuwun. Malah menawi kula tingali akeh bab sing salah ning dadi kaprah lan dianggep lumrah. Sakniki cobi mang penggalih pejabat niku kudune lak ngurmati dumateng rakyat ora kok malah njaluk dikurmati rakyat. Pejabat niku kudune ngajeni karo rakyat ora kok njaluk diajeni kalih rakyat. Pejabat niku kudune ngladeni rakyat ora kok njaluk diladeni rakyat. Pejabat niku kudune mulyake rakyat ora kok malah golek nikmat nganggo duwite rakyat. Pejabat niku dadi wakile rakyat, dadi abdine para kawula.
merga sing diblonjo dening pejabat niku nggunakake duwike rakyat lumantar pajek. Yen nganti rakyate uripe keserakat lan sekarat kok nganti wakile duwite pirang-pirang miliar niku genah yen pakartine kleru lan luput. Yen ditutuk-tutukne negarane bakal bubrah langkrah ora pernah merga nepsune wong serakah. Lah niku mila sampeyan kabeh ingkang dipercaya dadi wakile para kawula, sampeyan kudu gelem mawas diri ndandani pakarti. Monggo bebarengan ambangun praja, mbangun jiwa, raga, lair batin sakwutuhe kudu kecakup. Mandura niku bumine subur makmur. Mula sampeyan kudu pinter anggone syukur, dene carane syukur urip sampeyan mangrengga kanthi gedene rasa panarima, carane tansah bekti lan setya. Bekti tegese manembah kalian Gusti anut wewaraing weda suci, ewadene setya mangjaga kapercayane para kawula kanthi dadi sentana sing becik, apik, jujur, adil, wicaksana, aja pati-pati ngrasake urip mulya. Yen sampeyan durung bisa mulyakake kawula, yen sampeyan pinter mulyake kawula, mesti mangke pangeran sing genti mulyake urip sampeyan para sentana praja. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Kanggone wong sing gegem panguwasa krungu pangandikamu mesti racake padha serik lan ora gelem nampa Kyai Semar. Nanging lamun to ditampa kanthi ati suci lan linambaran budi rahayu mesti wae dadi srana panggugaing rasa anggone netepi marang jiwa tama. Nah, leres sinuwun, leres. Kejawi saking menika negara sing apik lan becik niku yen wong-wonge gelem ngajeni lan ngurmati kalih leluhure ingkang sampun gedhe labuh labete kanggo kamulyane wong sak negara. Wong kuwi yen lali sumber bakale ketiwasan. Mula gandeng leluhurmu niku pun seda, pun sumare wonten ing astana Gadamadana. Ampun kesupen mangkirim donga. Merga wong niku yen wis mati, panganan sing dinteni mung dongane anak putu sinuwun. Malah salah katangipun Kakang Hyai Kresna. Bareng donya ki paribasan tak ubengi nyatane pituduh saka Hyang Agung wis diparingake marang Ratu Ndarawati. Kyai Semar kelawan Koko Prabu Baladewa jeng andika niku nembe ewuh napa wonten Gunung Tidar. Ah, Kyai Kresna. Nadyan kaya ngapa lan kepiye dadi ratu ki abot sanggane, mula supaya wening kang dadi ciptaku aku pengin dituturi karo Kyai Semar. Aku nganti kelawan Praguta kelawan Prabowo. Nggih, kula ngaturaken sembah pangabekti Sinuwun Ndarawati. Sungkem kula kunjuk Sinuwun Ndarawati. Iya, ndak tampa. Ning kula suwun kanthi sanget Koko Prabu Mandura enggal kondur wonten ing negari Mandura. Nadyanto semunipun sampun padhang tetrawangan penggalendika karana tuturipun Kyai Semar ingkang prasasat pangandikanipun Kyai Semar menika mujudaken nugraha utawi bondo ingkang boten sekedhik. Nanging mang titeni tekane bondo mesti bareng karo tekane coba sing ndok karepake kondur ning Ndarawati.
Tuwek sapa? Aku ingkang mbau reksa utawa kaprai juru kunci ning Astana Gadamadana. Jembawan kang dadi aranku buta gidrah-gidrah sapa? Kala Kridaksa saka negara Tirta Kadasar. Iki sing jenenge kuburane leluhur Mandura Astana Gadamadana. Dasar para nyata, nyingkira tak obrak-abrik piye? Satrio Bagus Buri nek buntute sapa? Putra Ratu Ndarawati, Gunadewa kang dadi aran. Kowe nyingkira ora arek Gadamadana setan. Wah. Hey. Oh. Yay. Astana Gadamadana. Ayo obrak-abrik, yo. Ayo maju, yo. Ayo kuburane dirusak. Yo. Iblis lanat, setan alas, ndarak perkara Ratu Madura. Paning ora arek kuburan Gadamadana nyarat sapa umure. Setane. Iblis lanat kowe. Akae wonge metu. Tanurunga kowe metu saka pandhlianmu. Lek nomripatmu jarengen gobokmu. Ratu Tirta Kadasar. Kadangku sepuh Kartapiyoga yen kok pateni Kakrasana. Wong tuaku ndok sirnake. Iki sing ora trima Prabu Anggila. Marem aku iso ngorarek kuburane mbah-mbahmu biyen cangkemmu. Ora-ora demoro to impane padha. Sayuta mara saged diwuri. Ampian kaya wong jelur puter kaya menjangan mati. Ora bakal digrek mulukku salopo. Ayo ngendel-ngendelke kowe. Ndak ora dawa umurmu kowe. Blandang nenggala pedhot kulumu.
trimo. Ratu karo ratu, patih karo pat. Kari 5 menit ya ngletak lho ngono. Patih kaya ngono ki ngatasé diblonco pirang-pirang mung didoli turu. Praguno. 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 Yen nganti negara ki kok doli turu mung kowe diblonco karo para kawula sing pajeke paribasan nekek gulu. Ngono apa patut babar pisan. Ora tak biangasmu. Praguno. Prakuto. Woi! Ha ha he ha he ha. Prabowo. Wonten dawuh. Bukan wi. Kakak. Bangun. Ayo masuk di bis. Ayo bangun. Kakak. Oh, sinden udo ke sapa? Edian mboten tangi. Monggo biasa niki senjata pungkasan kula. Wah, mboten tangi. Ora tangi gejon diasmu Prakuto. Wah. Hey, ah, hey, ah, hey. Nitik sandangane patih. Yen pancen patih mara gage maju apa ora ngarsa. Iki patih kala kridaksa sing maju. Sepira banggamu ayo sumbaro. Edian tenan. Patih karo patih sapa sing gletak? What? That? Wait. What? Wow. Wait. Wow. Res. What? Saged anggagapi awit risakipun Astana Gada Madana menika andadosaken gempung lan ugi gempaling penggalih dika.
Ning menika sampun kinudrat dening jagat menungsa mung sadrema nglakoni lan sak sampunipun mulat dumateng gelaring lelakon sampeyan kudu ngaji, sampeyan kudu sinau janjane kok ana lelakon sing kaya ngene sing dikresake pangeran niku kados pundi. Merga nuwun sewu, menungsa niku kala mangsa gelem dandan-dandan ning dadak ngenteni rusak luwih dhisik. Mila dinten menika wektu ingkang prayogi kangge mbangun Praja Mandura dipun wiwiti saking ambangun Astana Gadamadana, papan ingkang ngukir sejarah gedhe tumrape negari Mandura. Merga mbangun negara niku sing bener kudu diwiwiti saka ambangun sejarah supaya menungsane padha eling lan bali marang jati diri, men kabeh padha ngerti yen leluhure dhewe niku janjane wong ampuh lan wong elok sing nate gawe girise wong sak donya.